Mbok mau sampean ndek utang akeh ngono ki ndak kolu mangan. Ya kolu. Mah aku ora kolu mangan mah, kepikiran terus. Utang ya utang, mangan ya mangan. Yo bener mah yo. Ora mangan ku yo iso luweh yo. Ora mangan ora iso mikir. Lah tapi nek dipangan terus, engko sing go nyarutang apa mah? Kowe iki sengaja kira arep nggawe aku emosi ya. Ora yo mah, aku kira lagi sampean emosi, aku cuma teko. Beda urusan mikir ya mikir, mangan-mangan. Yo wis nak ngono aku tak mangan wae mak. Penting mangan mak ya. Ya Allah, bojone sapa to iki ayune? Sudah siap diajak jalan-jalan. Wes rek. Sido apa ora? Setoya, bentar lagi mama dandan dulu. Dandan ket mau mbulet era wis-wis. Arep macak apa to jane? Mesti kayak gitu loh senengane keburu-buru. Kulino lho iki anggere dandan mulek sing ngenteni lho ngantek keju. Anjen belum ya. Ngapa? Mama tambah gendut ya. Ora. Kelihatan toh. Kok jemblem banget ngono lo? Kuru. Kuru dari mana? Wong bebek kena 85 kono bilang kuru. Kurukan daging. Mesti bicara kepalsuan. Cukup cincin yang kau berikan padaku kemarin yang imitasi ya. Omonganmu jangan. Rasa diungkit-ungkit. Mama itu hanya butuh kejujuranmu. Lemu apa kuru? Lemu. Lemu. Bisa gak tau yang ngomong aja lemu ngono lo. Ragak gemoy. Ngono lo. Ya adalah ngomong karo kowe ora tau enek bener ya. Dadakno nyapa kowe seneng sing kuru ya? Ya, sing ditumpaki klotak-klotak ngono kae kowe senenganmu ngono kae. Kok teko ndi-ndi omongane gladrah ae. Lemu apa? Bu, Kenapa? besok kan aku mau operasi. Aku takut, Bu. Aduh, nggak usah takut. Santai, Mbak. Kira-kira tingkat keberhasilannya berapa ya, Bu ya? Loh, Mbaknya belum tanya ke dokternya. Coba ditanyakan. Aduh, Bu, kan Ibu istrinya. Ada kali bocoran-bocoran dikit. Berapa ya, Bu ya? Kira-kira bakal berhasil nggak? Gini, Mbaknya. Dulu itu Bapak pernah cerita tingkat keberhasilan operasi itu 1:50. Terus? Nah kan kalau dari ceritanya Bapak sih, ini Bapak itu sudah operasi 49 orang yang mana itu meninggal semua. Jadi ya kalau satunya ini tingkat keberhasilannya menurut Ibu tinggi lah, nggak usah khawatir. Tenang Mbaknya. Satu, nggak bisa mati. Mas Aris. Lah ngopo? Tanggal selikur aku. Aja ditake sik lho Mas. Urung mlumpuk. Susah aku tenan. Nanti arep mangan roti wis ra sida lho aku. Lah ketok mak teleram ngono aku mak teratap. Mas Aris ki piyayine ki santun. Umpama urung duwe disemayani ya entuk, ora keras-kerasan kaya ngono. Ya aku ki ning ya pekewo. Mung mergone piyayine iki le sabar kuwi lho. Lah, mosok aku sing wingi 3 sasi ya urung bayar ya mending ae ya ora ditagih. Elok tenan. kula ora jana kok ngantek 3 sasi kuwi niat nyaur apa ora? Mbok wong ki ya duwe tiket baik piye carane apa SMS sorry ya Mas sasi iki engko tak kei apa kepiye ngono kok. Ya mung tak SMS tok. Piye? Mas mlumpuk sok April ya aku ngono witikne ya ngenteni tanggapan kok ya. Mongko April ki sepi ki cah. Dek, saya dengar-dengar kamu jago bahasa Thailand ya? Biasa aja. Aku sih tidak sombong, Bang. Aku cuma menguasai 7 bahasa asing. Saya tes bahasa Thailandmu ya. Oh, silakan. Di luar kepala, Bang. Sawadee krap. Bahasa Thailandnya makan? Manggap. Kalau ikan? Kakap. Kalau bahasa Thailandnya ada duda? Tangkap.
Saya dari petugas sensus mau Ya. data, Pak. Oh iya, Nama Bapak siapa? nama bapak saya Abdurrahman, Bu. Bukan nama bapaknya, nama Bapak sendiri. Iya, itu Abdurrahman, itu bapak saya sendiri. Nama saudara, maksud saya nama saudara siapa? Oh, nama saudara. Saudara saya yang paling barep itu Iwan. Yang kedua itu Orep. Terus yang paling bontot itu Slamet. Bukan nama kakak adiknya, nama saudara sendiri. Iya, itu saudara saya, saudara kandung. Gimana ya? Ya udahlah Pak, saya mau muter ke yang lain dulu ya Pak. Nanti saya ke sini lagi. Bahasa Jawa ki pancen jos. Bensin dadi bensin. Coklat dadi coklat. Mobil dadi motor. Sayur dadi jangan. Sing paling parah, utang dadi lali. Dadi wong lanang ki sing satset ngono lho, Pak. Satset rumang sambung ngencengi sabuk apa piye? Maksudnya ki golek gawean kono lho, Pak. Ora kok jongar jangur nyepet-nyepeti moto. Lho. Kowe iki ra ero kok, Bu. Iki prabot gawe. Paling hapus-hapus, Dik. Aku ki apal karo kowe. Omonganmu iki gedabrus. Alah, entut birut. Dino Rebo malam Kemis Dodol kenal pot ngarep tunjungan Nyawang bojo dastere tipis Katok dicopot ganti sarungan Lah ngono kuwi. Mangan rasa angel-angel. Zaman saiki iki diret-iret. Duwe hasil sithik-sithik diklumpukke. Nah, sok nak wis nglumpuk gawe tuku motor, mah Pun Wong utang 500 lho, Mek. 500.000. Lah kok balekne lho, kon balekne 500 juta. Sapa wong gelem? Kok eramen. Utang kuwi mek 500.000 nggone tanggoku. Lah kok bengi-bengi moro omong aku kok nyaur 500 juta iki lho. Tanggomu apa ya ngono kuwi? Kok ngumon aku, ketun aku ngene iki. Wis ra kabeh aku utang neh. Utang 500 kok balekne 500 juta. Eram aku ben dosa kono. Oh, kowe sapa? Aku Nini. Adimu? Nunu. Lah bedane Nini karo Nunu? Nek Nini kuwi rada putih ngene iki. Lah ya Nunu? Nunuke ireng. Piye to? Ra mudeng. Lah ya adikku ki adik kembar ki jenenge Nunu. Ki ra mudeng ki saiki. Piye to saiki? Sik, iki gena-gena. Iya. Jenengmu sapa? Nini. Adimu? Adikku pas kembar kaya aku jenenge Nunu. Lah bedane Nini karo Nunu? Lah ya nek Nini ki rada putih. Nunu. Nunuke ireng. Piye? Wah ki ra mudeng ki. Bedane ora mung kuwi tok. Nek Nini kaya aku kan rada kempot. Oh, Nini ki kempot. Kaya Nunu. Nunuke tembem. Iki aja tumpak samplok ngono ki lho. Lah kowe iki omong aku. Lah iki wong ciri khas. Manut nang ngendi papane wong perang? Ngendi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya, Mas. Dia mundur. Gilane.
kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Dunia itu memang pahit, Besti. Makanya Tuhan nyiptain aku biar ada manis-manisnya. Apa nggak suka? Gak usah nonton. Piye kabare? Kabare apik. Wis rabi rong. Urung. Mbok sik panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Anja. Alese jan kawandel. Ndah neo kalane ora yo njumbrung iki. Wokeh sukete. Taro celutak iki. Lah nek ora celutak ya duduk wong lanang. Ya mbah. Wong kowe wis tuwek ya pikir dhewe. Mbah piye to? Lah wong sing duwe lho kowe. Saiki bayangno. Lah kok megahi men kon bayangne. Nek parkirane ketel apa neh terminale ngono lho. Berarti luwih nemen lho terminale. Kaya alas. Tapi Mas yo ngono aku perawatan. Lah wong barang ndelik lho, dadak anggo perawatan barang. Perawatan apa? Nganggo krim, semprot aroma lavender. Ben apa dadak disemprot barang. Entek-enteki ragat. Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu ngono kuwi ya. Cara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Ngono-ngono ndah mbok goleki, mbok endusi, mbok ambungi. Kan kadang kala mbok rewangi tukaran karo wong, gelut karo kanca, ngentekno dhuwit, ngentekno bondo. lah kok kurang gayan men ngelabui dalan uyuh direwangi gelut. Prei Macem-macem kowe. Sak macem ae to. Kok bingung barang semak-semakku ki? Pengen roh. Apa mbok iwangi ngelabang ta? Hah? Ngono ya ora apa-apa. Mumpung aku nganggur. Rene nak apa mbok iwangi ngelabang? Rene. Saiki to. Bocah kok celutak cedakan. Kan wis diomongi to mau. Nek ora celutak kuwi lho duduk wong lanang. Anja. Ini parah ini. Aku kudu telepon Mas Pur iki. Iso ora iso. Kowe. Halo Mas Pur. Halo Jem, ana apa? Aku meteng Mas. Lah, meteng kok ngomong aku iki apa urusane? Tenane. Lho kok iso tenane to? Yo tenan Mas, mosok aku acting. Lah apa wis mbok tes kehamilan kok iso meteng? Wes tak tes kehamilan, garisnya 5, gak terima meteng, muteng aku. Alah, paling kok koyo meteng karo Wito kuwi. Kok sok karo Wito to Mas? Mas yo karo sampean Mas, mau sampean tok sing macu liwat sawahku. Lah piye wong aku ora rumoso ngetengi kok. Pokoke iso kudu tanggung jawab. Wegah men tanggung jawab wong aku ndek bojo kok. Piye lek ngomong kok aku karo bojoku? Yo mbok piye carane to sampean ngomong ning bojone sampean kok aku wis kadung ngisi ki wetengku kok ngisi yo dientoke meh kok bingung. Selamat pagi. Nggih, pagi. Dengan Bapak Ari Iwan. iki keluhane jenengan. Mboten patek doyan mangan, Bu. Nek bengi tansah klisikan. Mergo nek dina Senin sampai Setu berburu utang. Ayame nek dina Minggu tok. Ane to Pak aja utang-utangan. Lah piye butuh kok nek duwe ora utang kok, Bu? Niki sepertinya jenengan gejala kebulet utang sampai bulet-bulet nih. Pripun enten solusine mboten? Wonten 3 solusine. Piye akeh men lho. Napa mawon niku? Sing pertama niki jenengan golek tumbal sing lemu. Lah napa Bu kok pilih sing lemu? Soale setan sakniki niku mboten doyan kali sing turu-turu, doyan sing berdaging. Walah ngono to. Tapi gak cocok aku. Sing nomor 2 napa? Yang kedua, jenengan ternak tuyul. Lah iki rada ruwet iki.
ternak tuyul kok kudu mie itu lah aku ora ndek mie. Sing saged dimiki kali susu SGM, sing murah-murah mawon kan sing larang-larang mboten wonten batine. Bah, ki tuyul modern. Gak cocok Ibu, sing nomor 3. Sing ketiga iki jenengan rabi kalih rondo. Lah, iki rada apik iki. Rondo sing tuwa-tuwa ngoten. No. Ridwan, datang dong sayang. Kamu di mana Ridwan? Aku sudah lama menunggumu Ridwan. Gempahkan dulu Ridwan 6,5. Ridwan, aku mau dihangatkan sama kamu Ridwan. Bawa aku ke gunung Ridwan. Kita bercinta bersama sayang. Ridwan. Ridwan milikku seorang pelita hati. Ridwan. Mbak, Dalem. sampean apa gak duwe cita-cita to? Masang meteran listrik ning dalane anak ben padang. Dalan anak, dalan bayi to. Alah yo padha ae lho. Mbok pasang listrik. Lah iya ben genah. Kowe aja ngetokno nek kurang pro, ora matoh kowe dadi wong lanang. Lah nyapa? Dalan kuwi dalan keramat. Biyo, lak yo ngeri nek no. Jone kok dalane sing tanpa listrik. Sing ngliwati kuwi lho tanpa duwe moto lho iso lancar mlebu metu. Lah apa karo sing mlebu rono kuwi lho enek lampune. Hati-hati kowe. Lah emang nyapa dadak kon hati-hati barang iki. Kowe nek gak pro mlebu kono, iso sawanen kowe tenan. Nek ndase tok dilebokne lah kuwi sawanen. Dalan kuwi gak butuhno peraturan popo kecuali lampu merah. Lampu merah nek ingin yo diterak. Pas lampu merah yo tertib, stop modeli. Wegah dadak nggo aturan barang. Enak toh? Ajaib dalan kuwi pokoke wis toh. Ndang mlebu ta nek kowe pengen. Enak apa wong peteng dedet kok. Anja. Ini parah ini. Ya. Mesti ngono kuwi lho, nang stadion dolanan HP terus mbudek iki nek dicelukino. Nyapa to, Ma? SMS sapa to? Rendomu to? Dolanan game lho. Alah, mesti sang. Aku melu petukan rendomu. Petuk nang ndi? Ning ngisor, ning saning kolam pas aku mlaku-mlaku. Mbok takoni apa? Tak takoki nyapu mbek kene, Mbak. Aku ngono jare ngenteni Mas, ngenteni raine lho ya. Lho kok jarane ra nyandak rai ra iso. Terus aku kan penasaran. Terus tak takoki, "Mbak, sana nyapa to kok seneng karo Mas Jikein di bojo aku." Aku tapi anu wong, Mbak. Aku seneng Mas soal-soal wong ganteng. Orang kasan itu mending ganteng ya. Tara yo ganteng tenan lho. Yo kowe ganteng iya, makanya aku terus tenan. Wis nang kono, temparan kono, ngenteni ning kono garing tenan ya. Lah iya. Yo sangune, Mak. Enak ya. Enak ning saku. Juga duwe ning guntas ya. Asine nang ndi? Kamarnya. Cukup dhewe ya. Yo ndang kono lakon udah senam lho. Kuwi celanamu mbok ganti ra kuwi. Delok to. Ngape-ngapeli wong iso celanane iso jebol kabeh ngono kuwi lho. Ya wong. Tara golek celana sing enek jendelane lho, ben isis. Sale ngono. Sing rapi. Yo. Mbak, aku krungu jare sampean nek pinter bahasa Inggris to. Jajal nek iso bahasa Inggrisnya 2 mobil 99 yo apa? Nek iso tak akoni suhu. Suhu dengkul matos wis suhu. Ket dhisik nek dengkule atos nek empuk yo benjut. 2 mobil 99 ya. Yo. Nek tak tokne jurusku. Dadak nganggo jurus barang to. Dewa mabuk. Gek kowe iki nyapa? 2 gitu. Iya, lah nek mobil. Mobil wikar. 99. 99 kuwi 99. Lah terus nek digabung nih. Tukar
Nenen. Joli-jolan pentil. Ini parah nih. Aja. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh iki kadal iki? Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Kene gak pengen jemputmu itu kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parah nih.